Sang Kuryang bisa menghibur tamu dari keluarga Bapak Ibu Saedi ingkang mengkukati. Mugi ajat Kang Ginelar Bapak Ibu Haji Saedi wit lekas ngantos pungkas purwa madewasana manggih rahayu wirujeng boten wonten alangan setunggal pun napa amin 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 ya robbal alamin. Nyape sepening swasana Ngawi Jawa Timur turun dulu yuk Atika Maharani. Duduk. Semangatnya konco-konco nadian tekawit barboto saya ini tanpa iya. Ngupleken yang purwo jadi kandani kok reng merupukan godong aduh ya wis penawangan godong terus ya ndek iki gerne kono kuwi iya ndoro legi iki sowan ana rajek rajek iki awan iki luar biasa Mas Garing ketok banget yen pahargyan iki pancen wis ditata kanthi becik wis ditata kanthi tarik-tarik karo keluarga Bapak Ibu Haji Saedi leres leres ora ana lho sing nguci wani tenan wit papan mlebu nganti teko kene iki semuanya luar biasa tenan mewah tenan glamor ya. Elok ngantek ini ki sing sopan ora mung piyayine lah kok iso kursi-kursi we melu sopan lah piye to rek sarungan kabeh ini ki kursi-kursine oh ya saking sembodane kok ya ditata temenanan karo panjenengane Pak Haji Saedi okay. Iki mergane ora kok arep golek uwah ora arep kok golek glamor ora semata-mata untuk menghormati tamu semuanya. Ngaten, inggih. Untuk memuliakan tamu semuanya, ngendikane Nabi, muliakanlah tamumu, niscaya kamu akan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Iya, nggih. Kaya panjenengane Pak Haji Saedi, insyaallah bar kagungan hajat Pak Haji Saedi pinaringan subur makmur rezekine. Amin. Panjang yuswa. Amin. Tentrem ayem keluargane. Amin. Selamat donyane, selamat akhirate. Amin. Allahumma amin. Aku penasaran lho, Dik. Ngapa to, Mas? Neng jaba, iki kira klebu jaba parkiran to? Iya. Iki papan panggonan terlihat sangat bersih, sangat asri, sangat okay. Berseri, nah, iya. Sangat indah sekali wit saka dekorasi yang luar biasa, panggung, terop, sound system, kajang, apik kabeh. Coba yo nonton yang jero pawone kaya ngapa yang jero pawone? Yang jero pawon? Pasugatan sing kaya ngene akeh ana gedhang, ana roti, ana kacang, ana emping, ana kabeh daharan apa sego dikum ki apa jenenge kuwi? Soto nganggo. Lah iya kuwi sego dikum. Karo sate, karo kuwi lah jenenge aku ora ngerti jenenge. Nah nek kono nggonku soto, nek kene mbok apa? Wi nonton ibu-ibu sing nang dapur ya. Sing masak, sing berjasa nyawisi pasugatan. Penasaran tenan lho. Aku tak rasa sendalan wae ya, Reng. Rasa-rasa. Demi keamanan. Aku gumun karo Pak Haji Saedi kok daharan apa wae kok ana ngantek warek-warek tenan kanca-kanca iki. Jan. Aku tenan penasaran, aku penasaran. Ning tenan kok Reng, sing jenenge dapur kuwi paling berjasa ning biasanya ora pati disenggol, ya toh. Ora pati. Mergo kahanane ning mburi. Jan ngono ngene. Keluarga Soteng apa iki Mas? Hah? Hidayah. Saking Allah Subhanahu wa taala ya. Ngetutke aku ya Mas. Ngetutke aku mbok aku arep paranku ning endi tutno Mas. Dadi kahanan pahargyan Pak Haji Saedi iki ben terekspos ya Mas ya. Oke. Okay. Kabeh. Pak ngapunten dalan teng pawon pundi Pak? Heh? Pundi? Pawone iki kono apa kono? Lho. Oh. Sik iki ra patek penak iki. Daleme kene kok pawone kono iki piye? Lawa ya saking ngakeh iki Mas sing rawuh dadi nggone iki dibagi-bagi. Nggih, dan luar biasa. Apik kabeh lho. Dan godhonge. Kandhani iki. Zaman aku ndek menyetake godhone godhong jati nduk ngene iki.
Elak tenan. Iya iya. Nek Allah ya Allah ndi tamune sok ah jan cakra ayu kabeh. Neng ndi tadak? Nggih, pundi-pundi. Nek dapur pundi? Malah luar biasa, kita tenang. Survei ya, kita survei kahanan mawon. Oke. Okay, okay. Wes aku kita apa? Wes kawe teko mau lho. Wah, lagi Hansi pe wes ragame beda. Piye? Nyemprite banter ngabani motor luput. Lah kae bocahe kae. Bocahe klithah klithih kae. Nggih, kula nuwun. Halo, selamat siang Budi. Ah, nang kene ambu bawang. Bawang. Nggih, ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kae genine sugokno pulek, Dik. Alhamdulillah. Ya Allah, iki sing bagian masak. Masak. Masak ya, sayur. Ampun. Iki sing bagian uleh, bagi uleh, berkat nasi. Kuwi apa Mbak? Dodolan es. Nggih nggih. Sing kae toto-toto. Iya. Jan, Mas nguduri piring. Reng ora mbok sapa? Apa? Mbok dhe sing senggah ning kon. Ya Allah, kabare pripun? Tak dongake sehat selalu, panjang umur, banyak rezeki. Pun pinten dinten sing rewang? Wis telung dina, Pak. Iya. Iya. Tolong dina sing ewangi Pak Haji Saedi ya. Dadi ganjarane jenengan nggih. Iki sing paling sangit dhewe kae. Paling sangit dhewe. Bagian apa, Reng? Tukang manggangi sate. Oke, lalu karo bapake. Nggih. Iki. Sing bagian keceh ya iki. Isa-isa. Alhamdulillah jebul kaya ngene produksine luar biasa. Mo Sarmo. Sarmone teko. Iki ta. Ya, iki sing ngabani. Ayo belok ngiwa kok abone kanan iki lak ya nek ra Sarmo renek ta iki. Ya Allah. Dongake pokoke semangat sehat. Ya. Mas, sutingen Mas, dulurku lanang iki Mas ya. Sempritane durep kesek mo. Sempritane mo. Ya wis. Ya ya. Wes, wes gak bali nang dalan kono. Wajan, sepatune. Sepatune. Ya Allah, kaya propos. Anu sepatu dramben. Propos terus kae pesone saka ngene kostrat. Heeh. Kae apa tase pinggang? Ya. Bang plecet. Wis komplit pokoke. Nggih, diaturke panglipur kula nembange teng mriki sik nggih. Nggih, yo Mbak Tika nglibur ibu-ibu sing ana dapur ben saged kangge jampi saya. Ngaten, ngantar kula jeng siang sedaya nggih Budhe. Budhe Mbak Dhe, Pak Dhe. Cing. Engkang? Sing urung sapa iki mau? Sing urung disenggol sing ndi? Godhok wedang. Ya. Nggih. Ngersake napa, Dik? Asmarandana. Asmarandana. Oh. Suketeki. Ya wis diatur kenggo. Sing nyunduki sate, ati-ati engko nyunduk liyane. Ya. Bot. Ya. Bojo loro. Bojo loro. Jan. Komplit nggih, alhamdulillah ya. Sisi bakal sisi kabeh engko diaturke Mbak Tika. Nggih. Monggo iki manut Mbak Tika dulu. Ingi. Ngaturke sarung jagung riyen. Sarung jagung. Nggih, gandeng iki ya swasrane temanten Mas. Heeh. Abote jenenge wong tresno. Ning nek padha lan tresnane nadyan to abot dadi enteng, nadyan to adoh dadi cedhak. Nggih. Ya. Dibawani Asmarandana ya, Dik. Nggih. Jas. Nggih, jan. Calon-calon penanggap. Catrik-cirik. Gegarane wong akrami. Wah, leh demes sing ngolak-ngalik sate kae. Ya iya, Jeh, wis profesional kok. Tutupan dia tutup rupa. Iki musing melodi anu ngrasani. Apa? Iki sate ayam ya, duduk ngono jarene. Lha apa? Jare sate kelinci. Masa kelinci? Biasane kan dhek seringe anu makme sate kelinci. Nek enek kelinci ya tikus ngono. Do ya. Among ati pawit tane.
dhewe dik kaya ning dalan toreng. Iya, jenenge leladi rata. Ki nek mau wis ngerti ibu-ibu dapur, bapak-bapak, lah iki sing nata masyarakate. Iki Pak Lurah lenggahe wonten mriki. Oh, menika para-para aparat. Pak Lurah, Pak RW, Pak RT, Pak Carik denge, Pak Lurah, Pak Carik. Heeh, ya wis. Mandeg ning kene sih. Sungkem kula, bekti kula, Pak. Nggih, sehat sedaya. Panjang umur, banyak rezeki. Iki Pak protokole wau. Aku kok ora pede to, Reng. Ngopo? Aduh, sedene cah cilik-cilik iki kaya ning dalan nek-nek wong apa wong edan anyaran. Ya Allah, Nduk. Anu duduk nggih, duduk nggih. Mbok dhek tak kerja sik, Nduk. Ya Allah, gurti kintil nggon bokong. Yen angel Pak Lurah iki sing wetan dhewe. Oh, menika. Piantene sumeh ya. Sebelahe Pak Carik. Pak Carik, nggih. Iki Pak Lurah enggal. Oh, ngaten. Pak Lurah enggal, ndek ben ya wis syukuran. Nanggap aku. Ya. Nyetel kasete. Selamat nggih, Pak. Semoga selalu diberikan kekuatan lahir dan batin sing nata masyarakat semakin maju, semakin sukses. Amin, amin. Amin, nggih. Syukurannya kapan, Pak? Sampun. Wah, nilapke ora jajak wae. Ya. Nomor sewu, nek mriki cara bayan ngoten nggih enten bayan. Sinten, Pak, bayan? Kaur. Sinten? Oh, dereng rawuh. Oh, engko dianu ya, Reng ya. Yen angel-angel kalangkung tan kena tinumbas arato nggih sareng jagung langgamipun sugeng widhangetaken nganten napa lho Mbah Kang Dadak badhe napa lho senengane alah kok terus tata-tata Mbah iki terus tata-tata wisan wis ngosak sak depoh sak tekem lho wisan. Aku mau liwat kono wis dibisiki kok. Wah, dilebokke neh kok, Nduk. Nah, niki bae. Oh, alah sehat ya, Kong. Wis, awet sing ngomong putra wayah. Amin, amin. Sarung jagung. Kene nak karo istirahat kene. Sing sayo sing rupono laiki sarungi jagung pancen nyoto kebeti kebaca tresno ranate kelo ranate kuciwa yen suluyo jenang lilo miye janji tenan kok.
kene rajek-rajek nggih. Lho, Mbah Kakung, Mbah. Jawuh napa, Kong? Lah Mbah Kakung di. Punten nek. Dicaketi Mbah Kakung ya. Dudut. Rene ndek. Caketi Mbah Kakung. Jawuh Kong e. Enten napa? Enten napa? Oh. Niki saking jenengan. Sik. Diwaca sisan bareng. Iya ta. Mas Gareng. Kula di nyuwun badhe nyuwun langgam Jawa utawa lagi lagu gending okeh mento langgam Jawa lagu gending caping gunung lajengaken pepeling dipun bawani matur nuwun wonten tumbasane rokok Mas 100.000 ya. Alhamdulillah 100.000. Eh kurang sik. Kok gerong puluh kurang no Mbah, kurang 80 no. iki sing disuwun saka Mbah Kakung. Caping gunung karo pepeling. Pepeling. Mengke kulaturke ya Mbah, ditenggani pokoke nggih ngantos mangke rampung ya Mbah. Ndongake hajate mangke rahayu wilujeng. Amin. Amin, amin, amin. Ya, pelaris Nduk, pelaris. Ingaten, suwun nggih Mbah Kunge, ya Allah. Pelaris. Oh, pepeling to. Arep caping gunung. Caping gunung nggih. Tenan iki? Tenan. Mbok menawa iki mung DP ngono. Dudu. Dudu. Piye, Mbah? Ya mbok menawa. Ya segur kuwi. Ya sithik-sithik sik. Ya jenenge cunduk laris kok. Heeh, wis rampung. Kan dagangan wis payu sik ta ta. Lah engko lak sing marah sing akeh kan ya enek engko. Pak anggere wani rono lak ya akeh engko. Oke. Nang ngrono wis apa? Pak Carik ya enek. Pak Lurah ya enek. Siap. Ha iya, Mbah Lurah, Mbah sepuh wani 20 kok ya. Iya. Pak Lurah prayo 150 lho. Ah monggo. Apa ya nduk jenenge nggo tambah gen raket sing sedulur. Heeh, bener nah. Kang Gareng. Mbah Kakung asmane Mbah sinten? Nggih. Wah, rame enak iki. Tapi ya toh. Lah jebul kene iki ya nek garenge ta. Eh, lah nek rasangu bedak iki ya piye to kene? Amula. Wis. Mula wilayahku kene iki rada sempit lah pol kene ya garenge no kok. Oh alah di wardi sik gareng to. Oh alah, lah mula to sesama gareng kok tiwas tak nyang kok gerong puluhan. Aja-aja iki mung jajal awakmu lho. Oh iya. Eh, gandeng iki padha garenge ora penak aku ngene iki. Ngono. Iki nggo jenengan wae Mbah Gareng ya Mbah Wardi. Mah ya wis. Mbah Wardi gareng jebul kene ya tak dongake sesama gareng sehat ya. Amin. Iki. Maksudnya gareng ya? Ya aku tak jagoan tuh kembaranku sih. Walah yuk. Laiti sarungi jago pancen apun titipan nang bandar dunia kai bebasan nih sarung ngecehak jalan-jalan. Aku rong itu lunga kok. Iki malah arep nembung. Kagunane. Arep sowan yang tak dereke. Iya. Tak ramai ya. Sik ya Mbah Gareng. Nek kula tak mriki malih Mbah Gareng. Rono ben rata. Rono. Terus bablas. Lonjelosro Mbah Gareng nganggo katok laiki sarunge jago pancen nyoto ngepeti kebacot tresno ora nate gelo ranate kuciwan.
penasaran to kowe? Penasaran. Pawon wis. Terus dulu sedulur wis. Iya. Kowe mesti wong wedok biasane nonton yang apa to jero daleme. Mesti biasane ngono ayo kaya kono. Rono. Toamune teng jero dalem kono ya akeh. Ya Allah. Pokoke iki awan iki edisi nyiksa tukang syuting. Ya. Ya Allah. Aku isin ireng. Nyapa? Aku liwat kono mak tratap. Mak tratap sebab enek sik mirip mantanku. Enek sing mirip mantanmu. Nek kowe engko lewat kene enek sing mirip mantanmu. Aku isin. Sing ngendi to? Lambine oreng lho, Reng. Lambine oreng. Ketoke njikok gambarku ket mau ki apa ya kuwi to ndek ben ki. Ya Allah. Kenal suwe kali penyanyi kula. Tekonono. Piye piye? Tekonono omahe ngendi engko nek anu lak ya coba tak. Daleme ngendi Mas sampean? Penawang lah lho. Tenan to, Reng. Tenan. Sing mbok omongke jare kathokmu jek keri kono kae to. Kan ya kuwi ya kuwi. Ning ndek men beda ireng. Beda piye? Ndek men koyo Leminho lho ndek men ki. Leminho. Mas. Ya Allah, piye kabarmu? Lali to. Lali. Ya Allah. Ya salaman sih. Elah ya Allah, Ngger. Kok Ngger? Anu, yang to. Ya Allah, saiki ning ngendi Mas sampean? Piye kabare? Piye? Sae rabi porong Mas. Dereng? Urung. Oh berarti kowe urung iso move on saka aku to? Urung iso nglalekke kono berarti ya. Urung iso ya. Sepurane Mas malah wis duwe anak kok Mas ya. Sepurane. Ya Allah. Lah mantanku ya teko. Lho aja koyo ngono to Reng kok. Oh, piye kabare? Lah ya becik apik. Saiki tek tuwek ngene kok. Lah Dek Ben piye to Reng Dek Ben? Dek Ben mening lho. Wis karwane wis pira? Karwane putrane wis pira? Kok kalih? Oh lah. Gareng sing karo aku kare dadi to kae. Ora. Ya ampun, dhisik nem-nemane ya menul-menul ngono. Wah, nganggo rok cewendak apa rambuté ya potong cendak kaya poluban kok. Numpake pejengki kok piye to iki? Nggih. Ya tak dongake sehat ya sepurane aku ro ke jan ora jodoh ning alhamdulillah iso ketemu meneh neng kene ya. Nggih nggih. Bojomu ya melu. Ora? Oh ya wis bener anakmu kok tak olehke ya. Iki Yayu. Yayu. Yayu penawangan. Penawangan ya daleme ya. Nah. Iyalah. Yayu penawangan. Ora nyangka ya Reng. Piye to Mas bar kowe kaya aku entuk wong mengi lho. Entuk apa? Entuk wong mengi. Getun aku mbok pisah. Lho, Mas ngajak balen. Ngajak balen. Piye? Lah ngopo? Oh. Turahane wong mengi, omah. Ya. Mlebu ning daleme. Oke, karo dibacutke langgane. Ngene Pak Haji. Pinarak lenggas keco nggih, dulur kula. Sehat kabeh panjang umur banyak rezeki. Amin. Iya. Rene nang daleme Pak Haji. Sarunge jak. Assalamualaikum. Mancen aku. Koyong ini kita daleme Pak Haji, subhanallah. Astagfirullahaladzim. Daleme tipine ombone koyong ono. Daya toro. Asene do ademe. Ning awane iki ora pate adem. Lah piye to? Proyok cah cilik-cilik semeno kae iki marai. Lah yuk lu anyak hitutke meneh ya Allah. Iya alhamdulillah. Jeng. Ngala berkah ya, Nduk. Heeh. Ben iso ketularan kaya Mbah Haji Saedi. Amin. Nggih. Kula nuwun Mbah Haji. Nuwun. Piantene ngendi to iki? Keramike we ombo-ombo kek kempling-kempling kaya ngene. Iki granit yo. Engko namo kek kok bataku ditata. Penting gesek kok ra. Alhamdulillah ya. Alah ya Allah. Nggih, dulur-dulur kabeh. Nah, ana ing rejeki kene muga kabeh pinaringan sehat, rezeki ayem lan tentrem amin. Nggih. Iki anu, Mbak. Kurang patek krungu neng kene. Bali rono sik ya. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Rene ya Reng ya. Bali rono. Bali untuk kene. Nroto kabeh pokoke. Iya, Jan. Nih, jan cara ladi ki nek sangkuriang nyat kudu ngerti sak kabeh kok, Nduk. Heeh, betul, Neng. Lah ladi golek seduluran iki pancen kudu raket, kudu cerak. Iya.
Neng diki mau. Aku neng burimu. Ya Allah. Aku neng burimu. Nggih. Nyedai manten mesti. Hah? Nah, kana-kana pisan. Bisa nyedai mas manten, rombak manten. Lagi sibuk foto iki? Oh, baru piye? Sibuk foto. Heeh, oh, gelo. Ya wis. Yes, engko wae ya. Piye, Pak? Oh, Ardi Sawer tamu ke Madura. Jero, alah. Napa nggih, Pak? Ya ya oh ya ya rene-rene dikersake tamu ke Madura. Ya Allah, ya Allah. Gak apa-apa, bar mlebu metu terus mlebu meneh. Ning daleme Pak Haji. Sedulur saka Madura. Madura. Assalamualaikum, kula wangsul malih pundi sedulur kula saking Madura. Assalamualaikum. Woi. Engkang pundi saking Madura? Juragan sate. Juragan-juragan kabeh. Nggih, nggih. Enten dawuh napa sedulur kula? Saking Madura. Pundi to, Pak? Niki Pak sinten? Pak Bunadi dari Madunten. Madura. Maduranya mana? Oh iya. Oh, asli, asli. Asli Madura. Ngersake lagu nopo? Apa? Oh, tidak minta lagu. Mung pengen nyangoni tok. Subhanallah panjang umur suki rezeki. Amin. Ya Allah. Terima kasih matur nuwun. Ya. Nggih, niki. Jadi Pak Haji Helmi ya, Pak Haji Helmi. Oh iya, terima dari kasih. Dari Madura, terima kasih Pak Haji Helmi. Nggih, terima kasih nggih. Ya, matur suwun, terima kasih Madura. Walah tambahi meneh, makasih. Masya Allah. Berlomba-lomba dalam kebaikan ya. Ya Allah, muga-muga aku ketularan iso ngene iki lho, Reng. Ya ampun. Ya. Nanti apabila minta lagu dipersilakan okay. Ya. Luar biasa, dulur-dulur kok Madura. Seneng sedekah. Ya Allah, seneng sedekah. Insyaallah engko bar seko tindak kok kene. Rezekine berlipat ganda. Allahumma. Amin. Okay. Keluarga Madura kabeh. Niki oh, Pak Boimen tadi, Pak Bonadi, Pak Bonadi wis 200.000. Pak Haji Helmi juga terima kasih ya Pak Haji Helmi, nggih. Kula tak mriki riyen nggih. Assalamualaikum. Masyaallah, luar biasa ya tenan. Nggon duit lho nduk, keluarga Madura kabeh. Lah ya, ora ngersake lelagon apa-apa ning mung kepara nyangoni tok. Mong, he? Jan. Bojo loro, sapa iki? He? Iki. Oh, sing nambani Baskom. Jenenge sapa? Asmane? Mbak Purwati. Bojone sapa? Oh, alah bojone Kiswanto kowe to. Oh, alah bojone Kiswanto. Jaluk bojo loro. Ya. Nggih. Amit nggih. Nggih, kula nuwun, kula nuwun. Nggih. Wah, seneng tenan pokoke iki. Laris. Keluargane lomo kabeh. Mbah Gareng sik ngenteni Mbah Gareng. Ya. Mudan ndak? Mudan rene. Nggih. Nang ngisor wae nduk, nang ngisor nduk.